Daya kelepatanipun. Amin. Ingkang kalih kula dados simahipun mapan wonten ing mriki gesang sesarengan kalih sedaya warga masyarakat ugi aktif wonten kathah kegiatan. Tentu srawung kula ugi simah kula dumateng panjenengan sinaosa pun sengaja utawi boten wonten kemawon klentag-klentunipun. Mila kula nyuwun ikhlas panjenengan sami mugi kersa paring pangapunten dumateng simah kula. Pambila sungkawa simah kula Nining Puji Hastuti kapundhut kala wau enjing sinaosa kita mboten mangertos menapa sebabipun kula namung husnudzon dumateng Gusti awit jalaran gerah ingkang sampun rabi dangu sedaya keluarga sampun usada boten wonten kiranipun ananging sedaya wangsul dumateng kersanipun Allah saestu wau kakersaaken Allah dados musibah kangge kula lan panjenengan sami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula sesiman kalian Nining Puji Hastuti pun amanai putra tiga Panduyusina Ajabat Anisa Miftahul Husna kalian Nafisa Salmadiyana. Alhamdulillah saking keluarga kula menika kula pun amanai mantu kalih putu tiga. Mugi-mugi kula anak mantulan putu saged ngrasaken amal sae simah kula Nining Puji Hastuti. Saestu kula nyadari bilih sesambetan kalian muamalah paseduluran kadang kemawon wonten ing tengahing masyarakat utawi pakempalan wonten sambet sinambet utang piutang sehingga dados amanah ingkang kedah kula rampitaken mila saestu kula nyuwun dumateng sedaya pambira sungkawa ingkang rumaos taksih wonten sesambetan kalian simah kula almarhumah kula nyuwun terbuka pun aturaken dhateng kula Andanto utawi dhateng keluarga ageng Samsikin Abu Daldiri sehingga saestu menika badhe dados dalan langgar lan padhangipun simah kula anggenipun marak sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala.